mo yo polentas polisi lalu lintas sugeng pakarayane atur jalan rayane supaya tertib lancar lalu lintas perlu kepastadaane kudu sing setiti rambut lalu lintas zebra cross penyebrang jalan jalur helm salah parkir mas mandek dhisik ana operasi zebra syarat sarwa cukup ya mlaku aja kabut aja kesusu keburu nafsu gede hati-hati joe posi para lumut tamake mereka selamatane turane nandana salawas ayo kiri budaya yo aja ngaji bumbu eling
burine dasar isih ana mesti bakal tuwa tinggal laku sing sarwa prasaja kanggo patuladan anak putune sing narasake bebesan kowe ngarep kudu eling mesti kudu eling sadroning urip tansah kudu eling aja ngaji pupuk elinga tapi burine kesan isih anom mesti bakal tuwa tingkah laku musarwa prasaja kanggo patuladan anak putune kang nerusake bebasan kowe ngarep kudu eling
Lo au asu. Ayo. Ayo lah kok delik asu ni. Oh. Ya. Oh. Hae. Yo. Yo. Hae. Yo. Ayo Mas Kris. Lah. Ayo. Oh. Jalannya kalau Kok jalannya pawasune lek mati dicari-cari Mas. dicari diberi pokoknya soda api. Oke. Oh. Ayo. Iya. Lo. Ayo. Lo. Ya. Ayo. Lo. Oh. Ayo. Ayo. Asu. Lagi siapa ini? Ayo. Persis. Ayo melayu jarannya melayu. Ayo. Operatornya ganti. Bojot. Rica. Rica. Sate ulet. Sing tumbas sing dia.
disodapi kok. Karena film di blender. Oh iya. Surang jeruk iku jenenge pereng. Tapi alas iku jenenge celeng. Anake Semar sing cikun ala gareng. Sekaliwat lauwe Sambel goreng. Ayo sambel goreng. Ayo. Petak ayo. Oh ayo. La. Ayo. Oi. La. Iya. Ayo lo. Ceritane Rara Kembang Sore putra Dipati Bentak medal lembon Karawa putrane Sarira sapujake harta kanyata madhep Resi Esti Barangahing Sukma ceritane Rara Kembang Sore putra Dipati Bentak medal lembon Karawa putrane Sarira sabujake harta kanyata madhep Resi Esti Barangahing Sukma. Ayo Radit. Iya. Iya, oh ya, wah cicok ikut, iya. Sila makan bisa. Cicok, colek ayo. Ayo lengan banget. Ya ini loh. Ayo, kowe makan bisa ya. Ayo. Kayak kali jalan. Ayo. Cian tuh. Lah. Dase ya, orang tuh dase besar. Oh iya. Iya. Hanya baru aneh kok Cina mas. Kowe ora banget cocok deh. Suwe ra mulai. Belu marem kok. Ayo. Ayo ger. Yo, lah yo metu kabeh ger ayo.
Jang singgul. Ayo jar jang tumbahan celenge jar. Jang cari cager. Oh. Cari oleh ulet digolekne. Godhong ning banyu panas pisan jar yo. Godhong sakjam. Ayo tak kae pental. Dumateng para dulur-dulur, para kadang sedaya budaya. Sabi paripurna adicara wonten siang menika wonten tari rampok kala sergi. Padugi samangke dalu pun kesupen. Paguyuban turangga kiri budaya tasih kasambung malih lan ugi tasih saged panjenengan pirsani. Pramila sagenap keluarga besar saking Marga Tiga pun kesupen. Mangke dalu dalam rangka HUT RI Turangga Giri Budaya tasih saged panjenengan mirsani malih. Matur nuwun. Ayo lele. Oh titi mati ninggal nyun baru ho ho ho. Yeah.
Saya kendang Mas Gramanto. Mas Gramanto. Ayo, eleng iki parane ke. Ayo. Ayo, jaluk apa kae? Oh, jaluk sepel, Mas. Oh. Ayo, ayo. Lah sing bareng layu. Oh, arep gabungi. Usah. Oh, ayo. Usah. Woi. Aduh. Alah. Iya. Aduh. Jungkel. Lah melu dadi gambue. Aduh. Aku dadi lho Pak Toyo. Lah Toyo melu dadi. Toyo udah dadi lho Pak. Sing gambue sapa? Sing gabung Pak JB lho. Oh, iya. Niki sampun paripurna atur pasugatan siang mriku lan ugipun kesupen mangke dalu turangga giri budaya tasih kalajengaken malih. Memilih sesarangan GB Audio, Indola Audio dan juga Ganter Audio, Rafa Audio dan pamit babagian samangke dalu. Saking kawula turangga giri budaya sugeng sonten sugeng perpisahan babagian mangke dalu nuwun.